Tak ajari kok, Cuk. Oh iya. Wong tak latih rong dina ngedur mergo aku ya tanggung jawab karo kok mergo iki do lemah kanca-kanca nek ora tak. Iya. Kangge aku. Temenanan aku nek ngene iki tanggung jawab. Iya. Yo buka bonang gembira to kok. Dulek nang cagak matok jak dialog. Jenenge iki Hendrik ya. Ayo Tino Minggu